iwak sapi karo iwak wedhus. Oh. Sawangan kakangmu kae. Baladewa. Menang piye kok? Kok Prabu Baladewa perang kae ketoke menang. Ning sak temene kalah. Kok bisa kok ya kakang Baladewa kalah. Sawangan Hamsa dipateni nganggo nenggala mati. Nanging dilangkai karo adine Sidimbaka bali meneh. Hamsa maju meneh totok nenggala tumekaning pati mati. Nanging wis nanging. Iya. Golek semene kok dilangkai meneh. Mergo kae duwe aji lembu sekilan tegese upamane mati salah sawiji dilangkai bali urip. Oh. Malah gendi ora mengengo iroke. Apik. Ewangono ya di wegah. Kok wegahe opo? Kakang Baladewa nek perang duwe pakem dhewe. Tegese ora seneng ganggu, ora seneng diregon-regoni. Ning nek ora mbok ewangi kanggo kalah kewirangan yo ben. Aja kaya ngono kae yo dulurmu tuwa. Wong nek karo sedulur iki sing ewangi-ewangan, sing bantu-bantu karo sedulur kuwi nek enek apike disengkuyup, nek enek eleke ditutup-tutupi. Iya. Dewi adikku dimenang konangan ora tutup-tutupi. Mesti kok rono iki mun. Lu aja bujek sik to. Malah dimaling bareng. Wis aja bahas sing kaya ngono apik. Kang Dewangi ya, nek Baladewa muring piye? Nek muring tanggung jawabe Kresna. Tenang. Tenin. Sumpah. Sumpi. Ya. Nyendang maju. Ya. Iki. Soy. Ya Allah.
ngerti sapa sing mari ngrekon-ngrekoni Baladewa. Hamsa dibaka putar. Ledang-ledang dhuwur Werkudara. Werkudara, ora ganggu ora kakangmu. Mati kok. Kowe karo kakangmu si Baladewa. Baladewa nek pertama wis duwe cara dhewe, Baladewa wis duwe pakem. Anggep apa? Hamsa dibawa mbok pateni, rumah samu. Aku ora iso ngalahke Hamsa dibawa ngono ya. Nyepele kan sedulur tuwa kowe. Nyepelake tenan cah iki. Nyepelake nang udah. Kene wong tuwa guneman. Lu ngomong lepak aku ngomong Hamsa dibawa kok kalah. Ora mungkin. Ngetok-ngetok yang paling pamer kan sedulur tua. Baladewa perang itu pakem. Tak nang golo orang wani yang aku kalah. Para berapa kali kan? Nanu rasa udah berbohong. Perangnya apa lagi? Segel kan? Baladewa, Werkudara, segel. Ayo, semua tanrawo. Tanjir. Rumah sapu ada mau rumah. Nyepeleke rumah satu banyak coba yuk apa harus sedulur rumah dewani malah rekon banyak rasakan terus melayu tidak tututi jangan reaksi jangan lakon orang power musik iki ene ngopo ayo musik kae di ayo wis ngasih Nanti budaya iki Werkudara sawi rasa balik kali iki lho iki urusane Baladewa karo Werkudara sawi musik kok wah rasane wangi-wangi kowe sing arep wangi kok ora piye watu disabar sabar piye kira tak lebok entek kok sabar nepalake sing ngajari mesti kowe sing ngajari Werkudara rekon-rekon materi Hamsa dibawa mesti kowe kan kula yang tanggung jawab namung nuwun sewu piye kaki kok mbok nganti ora tanggung jawab ora ngono saya kira ora Werkudara karo Baladewa karo Kresna nek sedaya kok dipun tantang niku pripun nuwun pangapunten Werkudara menika lak bocah kudu boten saged nyembah